Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabi berikut tapi sih dibutuhkan awak dhewe iku manfaat betul lagi coba sama rato iya udah mau melu tukang entek kenapa kok jadi melu tak apa teko ya malah kebangetan temen ya kok koyo ora tau play kebencian karo iki soalnya sehingga nalika jarine guru iku nggawa keberkahan sampai koyo ora apa barokah ada makanya betul-betul ngono niku nalika akhire sampeyan gak iso teko sampeyan teko gak apa-apa sepaling wong sing teko bandane teko sampai transfer bantuan sampai sejuta kanggo khole ya mari sampai sing gurune wong teko iki dirawani sing ora teko iki biasane nggih ndelok sampeyan dolar teko lan sampeyan ciri ada kan urusan ngoten-ngoten dulu ya tadi itu nggih wow sekedar apa sesuatu sing kudu sampai imuti nanti dengan bertindak ambillah bertindaklah dengan tepat yang lebih tepat yang lebih sama bayangmu wih rekasane penyelang wah motor mungkin gue nggak orang aku berisik di itu uang sing main itu kata-kata mudu ya udah saya aku rapi tugang padahal murni lah ngali jadi orang bilang jadi sakrol mani ghanimah itu dibagi 5 yaitu saliyane Allah itu menurut madhab papat madhab apa itu Imam Hanafi Maliki Syafi'i Ahmad bin Hanbal lah nyebut-nyebut asma Allah itu namun kanggo nurunake barokah Allah gak karo pembagian itu soalnya aku atas nama ini Gusti Allah nah kan dikatakan sampai Rasul yaitu tidak turunnya hasil lan albut dari hasil kalau bani mutolib mulai sampai ini kalau malah ini sampai yang ngecek duit contohnya kan mau kabe dengan tadi untuk itu oh gak usah nganggu bani nur kamit soalnya gue bawa korban ini sama gak usah gaya-gaya nambah bani nur kamit kecuali gak kemudian bani asmo ini gak apa-apa asmo ini kalau selama duit terjatuh turunnya gak bani nur kamit jangan meger gak ngotot itu betul tentang itu tidak ada catatan dalam kitab lumu ini wong jajane ini wong nasa gue aja buat saya sampai apa main cedak madrasah bahwa itu berani mulia hati-hati hati-hati wong jualan keren mungkin kalau bani newis ranu ngaku sebutan bani kau tapi ini aku gak dosa tapi ini aku jadi ilmu tidak hati-hati jadi kan dikatakan famili Rasulullah itu terjatuhnya hasil lan almut tolib hasil lan bani mutolib itu kan disebut alun utawa keluargane Kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah hasil lan Thalib iki putrane Abdi Manaf kang hasil lan Thalib iki putrane Abdi Manaf. Nggih, faqulu wa sayyidina Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib. Ya saterusé. Saya sampai gak tahu ngaji berjanji. Nggih, sekali-sekali jadi ngaji berjanji. Tapi ini gua sampai ngaji Quran yo, barang apa ngaji lah langsung akhirnya orasi
ora sithik. Lah kang dikarepaken aran Cahyati iku bocah cilik kang ora duweni bapak. Cah cilik sing ora duweni pak. Artinya asli pitu ya sing belum gagal. Jadi kados kula niki yo gak pak. Mun mboten duwe pak, tapi kula kan mun tuwa dadi mboten yatim. Sing yatim paling yo sakjono. Cek cilik ade. Jadi apa kan kata yang ayat ini namun gandeng karo sakro lima lima. Jadi jumlah lima dibagi lima kan sakro lima dibagi lima kan wong kan kasebut ini ayat ini. Jadi sing sepuluh disebut kanggo wong kang kasebut ana ing ayat iku diterangake oleh Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kang yaiku sakro lima kang nomor loro diwenehake marang wong kang padha melu terangan. Padha oleh wenimah. Dadi nek milik detail iki ngaji iki fikih ternyata ini tetap boten detail. Lah wong kang numpak jaran oleh telung bagian kang sebagian kanggo wong kang numpak lan kang rong bagian kanggo jarane. Nek jarane iku soalé ana ngene. Lah wong kang mlaku oleh sebagian. Jadi nek cara napa iki cara sakniki pasukan kavalri. Pasukan kavalri cek. Kuwi pasukan kavalri. Pasukan sing bagian umpak-umpak ya kowe umpak jaran ngono kapal iki nek sing jalan kaki sini bojo infanteri sapa sing batai jadi nek sing numpak jaran kok telu sing mlaku sikil kok siji bagian maksudnya. Lah wong kang mlaku oleh sabagian. Lah kang dikarepake yaumul furqan yaiku dinane perang Badar. Kang kabeneran dina Jumat tanggal 7 bulan Ramadan. Yaiku perang kang sepisan kang dirawuhi dening Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jumlah wong kafir antara 900 lan 1000 wong Islam namung 313 tapi wong kafir kalah. Kang mati luwih saking 70 lan kang ditawan uga kurang luwih 70. Iku adik penggalan saking cerita tentang perang Badar. Terus Bismillahirrahmanirrahim. Antum bil qudwatil dunya wa kum bil qudwatil quswa warrahmu asfala minkum walau tawa'attum lakhtalaftum fil mi'ad walakin yaqdiyallahu amran kana maf'ula yahlika man halaka am bayyinatin wa yahya man hayya am bayyinah wa innallaha lasami'un 'alim. Qala iz antum ing dalem mangsa utawi sira kabeh bil udwati kutub ing dalem sisi juga adunya kan wa mulai wong-wong kafir bil udwati kuswa ikut ing dalem sisi juga kan aduh wa rabbu alaihi utawi tanas fala iku ing dalem panggonan luwih ngisor minggung saking sira kabeh. Walau tawatum namun janji-janji sira kabeh lah talatum mung suraya sira kabeh fil mi'ati ing dalem janji dia. Walakin yaqdiya tetapi dapun laksanake sapa Allah Gusti Allah amrane perkara kana kang ana apa
kulan iku ditetepake liya lika drapun yen rusak sapa man wong halaka kang rusak sapa man bayinatin saking bukti kang pertelo waya yang drapun urip sapa man wong hayya kang urip sapa man an bayinatin saking bukti kang pertelo wa inna Allah la sunni Allah samiun iku yakti zat kang midanget alimun tur muda neni para muslimin ngilingo nemat kang isun maringake marang sira kabeh nalika sira kabeh ana ing ereng-erengi jurang kang parek marang Madinah iki ereng sama ngerti ereng-ereng iki ngerti kok apa ereng-ereng itu tembung ereng-ereng itu berarti ya kejaba pinggir ya miring jenenge ereng iki lane basa Jawa niku istimewane gitu iku iki dadi ngiriono nikmat ingsun kang ingsun paringake marang sira kabeh nalika sira kabeh ana ing iring-iringi jurang kang parek marang Madinah lan wong kafir Mekah ana ing iring-iringi jurang kang adoh saking Madinah sedeng wonten-wonten kang dikepalani dening Abu Sufyan ana ing ngisor nira kabeh kang umpama wong kafir ngembor jaluk bantuan mesti padha ngumulan dan mbantu lah umpama sira kabeh padha janji-janji tegese padha ngerti kuwi dhisik yen arep perang tentu padha nulayani janji krana kanca loro namung setitik iku 313 sedeng wong kafir Mekah ana sing nanging sira kabeh dipethokake didu dening Allah Taala tanpa ana janji-janji Allah perlu ngesanake apa kang wis katepake yaiku maring kemenangan marang wong-wong Islam lan rusak wong-wong kafir kang ngono iku ditindakake dening Allah supaya wong kafir padha kufur sakwise ana bukti kabenerane Muhammad kan tetep jadi segala sesuatu itu doke di Gusti Allah krana uliye kufur wong kafir